Halo, layanan analitis ing tutul karo sampeyan guru markets. Ayo diwiwiti kanthi ringkesan perusahaan. Ayo deleng saben parameter kanthi luwih rinci ing ngisor iki. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa nyelehake ing mandek. Kita ngajak sampeyan nimbang saben indikator organisasi kasebut kanthi teliti. Saiki kita bakal ndeleng kinerja saiki perusahaan Taiwan Semiconductor, ticker TSIM. Review iki digawe nggunakake informasi saiki ing wektu April 18, 2025. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan Taiwan Semiconductor kalebu subkategori. Comset 60 perusahaan melu ing comparison, iki banget wakil. Total kanggo perusahaan, 1 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 1,5 terms. Yen sampeyan katon banget, ing pasar saham as minangka kabeh. Kita bisa ndeleng sing skor rata-rata kanggo kabeh pasar minangka kabeh 1,8 terms. Marang perusahaan 1 titik Taiwan Semiconductor. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Taiwan Semiconductor lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi saham Taiwan Semiconductor, nuduhake dinamika 8,5%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 2,1%. Iki ora ngomong apa definitively, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Taiwan Semiconductor regane 786 $79 sen miliar. Kanti kapitalisasi pasar subkategori 3.405 $, miliar. Taiwan Semiconductor nuduhake 23,108%, iki minangka salah sawijining pimpinan subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira 131 $72 sen miliar. Kanti kapitalisasi neraca subkategori 724 $, miliar. Taiwan Semiconductor dadi bagian saka 18,193%. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Taiwan Semiconductor ing subkategori ing kasus pambiji nilai pasar, yaiku 23,108%. Kapitalisasi neraca iku 18,193%. Iki 21% kurang saka nuduhake nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan nilai buku saka subkategori, olo, minus 1 titik. Kewajiban utang perusahaan analisa jumlah kanggo 31.608 $, miliar. Kewajiban finansial kanggo neraca kapitalisasi akun kanggo 24% saka ibu kutha. Asil ing tingkat utang perusahaan, apik 1 titik. Rasio regane pasar kanggo laba perusahaan yaiku 21,6. Kanti rata-rata kanggo subkategori 37,9, iki 43% luwih murah tinimbang ing subkategori. Evaluasi rega pasar kanggo indikator bati dibandingake karo organisasi subkategori, apik 1 poin. Bati kanggo pungkasan 12 sasi gunggungipun 36.478 $, mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine kanggo 55.067 $, yuta. 51% luwih saka saiki. Taksiran saka kira-kira mediawi mangsa ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik 0,5 terms. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 8,7. Rata-rata subkategori 4,2 yaiku 107% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran nilai bursa saham kanggo revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, olo, minus 1 titik.
Revenue kanggo 12 sasi pungkasan punika 90.020 US$ yuta. Revenue maju kanggo teko 12 sasi samestine 120.410 US$ mayuta-yuta. Kang 34% luwih saka saiki. Taksiran pratandha saka kira-kira volume sales mangsa ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Wates punika 40,5% karo rata-rata kanggo subkategori 11,1%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 29,5%. Asesmen untung dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor karyawan ing subkategori punika 0%. Iki kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nggambarake nilai pasar saiki perusahaan Taiwan Semiconductor. Jumlah modal kanggo saben pegawe perusahaan punika $0.000. Dene ing subkategori ana $2.567.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 100%. Taksiran volume ibu kutha perusahaan saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable minus 0,5 terms. Jumlah bati saben karyawan yaiku $0.000. Kanthi rata-rata ing subkategori $67,800. Lan prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 100%. Taksiran laba kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Bagian dodolan saben karyawan perusahaan $0.000. Miturut subkategori $613.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 100%. Ngira volume dodolan saben karyawan individu dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan 0 poin. Volume transaksi cendak 0,6% karo rata-rata kanggo subkategori 1,9%. Iki minangka indikator resiko remet cendak. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 40% kanggo perusahaan Taiwan Semiconductor. Kanggo subkategori, tingkat iki kira-kira 42%. Rata-rata, securities saka subkategori sing rega kira-kira padha enggo bareng Taiwan Semiconductor. Rega saham perusahaan saiki udakara $152. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $232. Prabdan antarane rega nyata lan ramalan konsensus kira-kira 53%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening informasi regane simpenan lan sistem referensi guru markets. Akses menyang meja pesenan gratis lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar analisis saham perusahaan Taiwan Semiconductor. Sistem penilaian informasi guru, markets kaputusan digawe. Ojo mbuka kesepakatan, amarga video iki minangka ringkesan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo pamirsa kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi saka guru markets.